Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan wantun setya dumateng Gusti Yesus menapa kemawon kawontenan lan situasi ingkang kula panjenengan adepi. Bangun iman menika kados nibakake pilihan ngandel ing Gusti apa ora. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan kados pundi tiang-tiang Yahudi kedah nibakake pilihan ing pungkasane ngadepi situasi rawuh dalem Gusti sing ndadosaken ewuh aya pracaya marang Gusti apa ora. Nek pracaya marang Gusti ya nderek Gusti, berpihak dumateng Gusti Yesus. Ning nek ora pracaya maido sengit bakal nyedani Gusti. Mila kula panjenengan saged bayangake situasi masyarakat Yahudi ing dinten-dinten pungkasanipun Gusti Yesus. Mbok menawi ya rame, wonten ontran-ontran lan keos kacau. Awit kula bayangake wonten saperangan masyarakat Yahudi sing pracaya ngandel marang Gusti Yesus. Ning kathah sing boten pracaya, luwih milih nyingkirake Gusti Yesus utawi nyedani Gusti Yesus. Mila wonten dua kubu, kubu sing pracaya marang Gusti lan kubu sing pengen nyedani Gusti. Menapa ingkang dadosaken tiang-tiang pitados ing Gusti lan kosok wangsulipun tiang-tiang pengen nyedani Gusti? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 11 ayat 3:1 ngantos dumugi 51:2. Nalika samono wong-wong Yahudi padha nyandak watu arep kanggo mbenturi Gusti. Nanging Gusti ngandika marang wong-wong mau, "Kowe wis dak tuduhi pagawi becik sepirang-pirang saka ramaku. Endi sing marai kowe arep mbenturi watu aku?" Atur wangsulane wong-wong, "Mboten margi padamel sae anggen kula badhe mbandhemi panjenengan, nanging margi panyamah dhateng Allah. Dene panjenengan ing atasing manungsa kok wani-wani njajari Gusti Allah." Gusti Yesus paring wangsulan, "Handa ana ing angger ora tinulis, Aku kandha kowe iku Allah." Wong-wong sing diparingi sabdaning Allah mau disebut Allah dening angger, mongko kitab ora bisa kleru. Ya gene kowe ndakwa aku sing disucikake dening Rama lan diutus menyang donya nyenyamah Allah. Margo aku kandha aku iki putraning Allah. Yen aku ora nindakake pakaryaning Ramaku, aja kok andel. Nanging yen aku nindakake pakaryaning Allah,
senadyan kowe suthik ngandel marang aku, ngandelo marang pakaryan mau, lan kowe banjur padha ngandel lan ngakoni manawa Rama nunggal ing aku lan aku nunggal ing Rama. Tumuli wong-wong nyoba maneh nyepeng Gusti, nanging Gusti ngoncati wong-wong mau lan terus tindak nyabrang kali Yordan menyang papane Yohanes wiwit mbaptisi lan lerep ana ing kono. Akeh wong sing padha sowan awit rerasanane bener Yohanes ora gawe tandha pangeram-eram siji-sijia, nanging kabeh pangandikane bab wong iki nyata. Lan akeh sing padha wiwit ngandel ing Gusti. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, saperangan tiang-tiang Yahudi ketingal sanget anggene suthik marang Gusti Yesus, sengit marang Gusti Yesus, saengga menapa kemawon dipadosi kanggo nyalahake Gusti Yesus lan nyingkirake Gusti Yesus. Termasuk anggenipun Gusti Yesus adamel pakaryan-pakaryan sae tumraping masyarakat Yahudi, ning menika boten saged ngrayu saperangan tiang-tiang Yahudi sing wis sengit marang Gusti. Lan alasanipun bilih Gusti Yesus menika nyenyamah Allah, madhakake diri karo Allah, dadi putraning Allah. Menika ingkang lajeng dados alasan tumraping saperangan tiang-tiang Yahudi sing ora ngandel marang Gusti kanggo nyepeng lan ing sakmangke mrajaya nganiaya lan nyedani Gusti Yesus. Mila menika saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami. Ampun ngantos ing mangsa prapaskah menika langkung-langkung menjelang pungkasan mangsa prapaskah, kula panjenengan tasih nggadahi rasa pangrasa sing boten sae tumraping sesami. Mbuh rasa anyel, rasa jengkel, rasa sengit, ora seneng lan sapanunggalane. Awit yen kula panjenengan ngilo saking tiang-tiang Yahudi sing suthik marang Gusti, tiang-tiang menika lajeng wuta, ora bisa nampa apa wae sing ditindakake Gusti Yesus. Mbok menika pakaryan-pakaryan sing sae. Padahal Gusti Yesus sampun kompromi kalian tiang-tiang kala wau. Yen aku ora nindakake pakaryaning Ramaku, aja kok andel. Nanging yen aku nindakake pakaryaning Allah, senadyan kowe suthik ngandel marang aku, ngandelo marang pakaryan mau. Gusti Yesus sampun tinarbuka dumateng tiang-tiang Yahudi sing boten pitados kala wau. Ingkang sepisan, nek pakaryanku ki dudu pakaryaning Allah, aja diandel, aja dipercaya. Menika lak fair nggih. Gusti Yesus bangun semangat sing fair marang tiang-tiang sing boten pitados. Ingkang kaping kalih, Gusti ngajak supados nek kowe ra seneng karo aku jejering pribadi, ora apa-apa, ning yen pakaryanku apik tindakno, lakonono, ngandelo. Gusti ngajak tiang-tiang Yahudi sing boten pitados menika mbedakake antarane wonge karo tumindake pakaryane. Nek ora seneng karo wonge aja ngasih, nek pakaryane apik terus melu ora seneng merga wonge sing disengiti. Nah, kadang kala awake dhewe lak mekaten nggih. Nek wis ora seneng karo wonge kuwi mbok apa wae, mbuh tumindake, gaweane, omongane ya awake dhewe ra seneng, mbok omongane apik, yen nyambut gawe pakaryane ya apik. Ning mergo awake dhewe ra seneng, mbok pakaryane sak apik-apike kaya ngapa,
omongane pintere kaya ngapa ora bakal terus awake dhewe seneng. Nah menika yen kula panjenengan kados tiang-tiang Yahudi wis nduweni ati sing wuta merga suthik merga ora seneng. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.